Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala fa ana mulmi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadawa'u qalbin khamsatun fatilawatun bitadaburil ma'na walil batnil khola. Wadawa'u qalbin utai tombone ati. Tombone ati kang atos. Atos sing karepake ora atos se gemblong barang ngeniku. Atau si hatiku ya hati sing gak mangsa dituturi badane ngelakoni maksiat ya ora duwe getun, ketinggalan ngelakoni ibadah taat ya ora getun. Ana Quran diwaca ya ora nglabeti apa-apa atine, iku tandane hati atos. Nah, iku ana tambane. Mergo iku penyakit. Jadi penyakit mesti ana tambane. Penyakit apa ayo mesti ana tambane. Dene ana penyakit tambane ora waras iku pancen durung jujur atau urung pas penyakite karo tombo iku. Khamsatun iku 5 tombone ati iku. Jadi kapan atimu krasa atos, rasane atiku koyo apa cah? Orang duwe rasa ketun, orang duwe rasa apa jenenge kono mau nongso mergo nglakoni maksiat atau ketinggalan taat bareng kok rasane biasa wae. Ono ana pitutur bareng kok ora iso mlebu atiku. Saiki tambani, tambane fatilawatun, suci ku maca Quran, dinggo maca Quran. Biasane kok maca Quran ya wabot rasane iku wis kudu bar wae rasane oleh sak rayune kudu ra kuat. Maksa wae terus nggo maca. Nah, enak-enak diterusno wae. Tapi oleh maca Quran mau ditadaburi makna kelawan nangen-nangen maknane. Nah, iki mesti kowe kudu tahu belajari nyinaoni maknane Quran diwaca. Lewat tajaman-tajaman atau kowe wis iso ngaji, wis iso ngerteni maknane Quran, wis iso nahwu sorof, wis iso lugat. Nah, terus jangan-jangan maknane sing waca iku sak tandake. Siji, nomor loro wali batni khola. Urute wal khola lan ngotongaken lil batni maring weteng. Wetenge aja warek-warek. Lem, salib karo habat lah. Kita betul. Wong akan mari wetenge dhisik wetenge jowarek-warek. Noh. Jowarek-warek. Senajan to apa jenenge lesu sak untara kapan ora sampe dadekno kaliren ya dibetahno. Mangan ini nek wis pengin mantenan wetenge lesu. Lah kok nek wis mangan ya aja warek-warek nang bar. Iso ngono kira-kira. Ora mangan-mangan nek gak lesu. Muga wong nek isik warek wetenge mangan gak iso nikmat. Nikmate mangan ini nek wetenge lesu, iya ta? Senajan gak ana iwake kapan wetenge lesu, awake waras, atine gak susah. Ya itu enak mangane. Wetenge warek senajan lo panganane enak, nek wetenge warek yo gak iso nikmat. Ada wetenge lesu, nek susah. Atine yo gak iso mlebu, sego iki mandek negoroan ra iso mlebu, ati susah. Ada lara, pemane nek lara, gak iso to berani pahit. Gak iso apa-apa sate ya pahit. Tom lawe mangan iku telu siji lesu
Nomor loro waras, nomor telu ora susah. Nah, kapan gak mangan-mangan gak lesu tenan, nah, iki jenenge ngotong no weteng, ora kok weteng iki diseni terus. Bar mangan wis simbah ping pindho. Ya. Manganlah sak piring ya terus simbah. Sik kurangan simbah maneh jadi sampe telung piring. Mau pada tolong piringi cerita Mbok Amis rontong ke sak piring. Baru rontong sak piringi kerupuk sak keranjang di tak itu pertisan. Lagi upi yang betul kau disenjung lu terus itu. Lagi betul ngorak kotong. Jadi betul jadi hati ini seratus terus. Waqiyamu lailin lan sholat indal mengi. Waqiyamu lailin wa tabarru'u bisahar wa mujarasatu sholihin al-fudola. Waqiyamu lailin lan sholat indal mengi. Bengi tangi sholat tahajud. Tahajud itu bisa sholat tak dani turu. Kodoh-kodoh sholat hajat atau sholat witir atau kau beliah tak diai sak mau dilungut dilakoni terus turuh disek bengi ngelilir lagi sholat kau beliah tak diai terus witir ya jadi ya mulai ya jadi tahajud itu tahajud itu pokoknya sholat bengi badani turu masih sholat kau isak bisan banden oleh sholat isak badani turu ya suka buta tahajud tapi sini kalau pagi tahajud kan ini wis rampung sholat fardu wis qobliyah ba'diyah wis witir terus turu badane turu sauntara nglilir sholat maneh sholat maneh wis ora usah kadhe witir maneh witire cukup pisan wae nah biasa tangi ya witire sik ngguri nek pancen gak mesti tangi ya witir dhisik ape turu wis witir dhisik sholat witir itu telung rakaat sithik paling sithik sak rakaat. Kia mulai ini jadi tombolnya hati. Terus watadaru'u nomor telu lan dipindipi Allah bisahan waktu sahur. Waktu sahur jam setengah papat, jam telu istangi memanah badan sholat wangi mau turu-turu terus tadaru' dungo-dungo nyubun apa jenis apa sing disubun dungo itu hati ini nyubun maling Allah ta'ala apa sing disubun waktu sahur istighfar nyuwun ngapura atau terus lunga mbok diparingi tetep iman islami lunga diparingi gampang rezekine kacing halal lunga suwe buka atine nang iso ngaji tadarruk waktu sahur meniki dadi rombone ati wa mujala satu salihina nomor 5 ne lan pira-pira lungguan ing pira-pira wong saleh jadi kumpulan lungguan ngaji karo wong saleh-saleh dan dikumpul wong sing saleh-saleh wong bagus-bagus iku terus ngono sing dibicarakno ya perkara ilmu, perkara ibadah, perkara akhirat. Dan kowe senajan gak saleh kumpulanmu jadi kumpulan saleh-saleh itu terus kowe iso ketularan akhire kaya wong saleh. Iso jadi tambahane ati. Sifate salihin al-fudola kang utama-utama. Iki tanggungnya hati siji maca Quran nangen-nangen maknane nomor loro ngosong nomor tengi nomor telune wektalat wengi lawan kusuk terus nomor papate iku DP-DP nari Gusti Allah dungo-dungo waktu sahur nomor limane kumpulane iku arumong soleh-soleh nek lungguan-lungguan katanya kumpulan-kumpulan ya karo wong soleh-soleh wong sing bagus-bagus. Iki sing gawe ujian iki kok. Tombo ati lima warnane ya iki, mek kok ngene iki. Allahumma sholli wa sallim ala iku sak terusé. Tombo ati iku lima warnane sak terusé kok. Adabul qari wal hafizi. Utai iki kunerangkan pira-pira tata kramane wong kang maca Quran wal hafizan wong kang wis hafal Quran. Jadi iki nerangno tata kramane bocah sing isih ngaji Quran. Tinggal pake korek wong maca Quran iki isih lagi ngaji Quran. Lan wong ngaji Quran to ya ngaji kitab santri-santri bareng termasuk korek.
wal hafizi wong kang hafal Quran sing ngulang Quran. Guru-guru tipiki. Nek kare iku murid-murid tipiki. Tak teruse sampe di dunia. Lah hafiz iku sing guru-gurune. Iku ana tata kramane, santri, tata kramane kiai, tata kramane murid, tata kramane guru. Tata kramane wong sing ngulang Quran, tata kramane wong-wong buta-buta sing diuruki Quran. Iki diterangno kene iki. Nah, jadi kapan nglakoni tarekat ya kudu nglakoni tata krama iki, ya jadi wong tarekat sing wis mulang apa sik ngaji. Nek sik ngaji ya nganggo tata kramane wong sing sik ngaji. Iku lan njaba ya kudana niku. Wala qari'un wala hafizun yatakhallaqu. Bima hasini syiamir radiyati mukmilah. Wala qari'un nanyak tiutai wong kang maca Quran. Sebisa muta'alim wong kang isek ngaji. Ngaji Quran atau ngaji kitab. Wala hafizun nanyak tiutai wong kang wis hafal Quran. Wong sing wis mulang. Sebisa mu'alim wis mulang. Mulang Quran atau wis mulang-mulang kitab. Mulang-mulang tafsir, dikisik guru atau kiai, itu hafiz. Atau orang yang hafal Quran, kena jantar di ayurah mulang tapi yo hafal Quran, itu kabeh kelebunuh dari wala hafizun gini. Ya tak kalaku itu nganggu pekerti sopa karone korek hafiz. Jadi kalau karone, si murid dan guru, orang yang mulang Quran dan si diulangi, orang yang hafal Quran dan si diulang lagi ngapano, itu kudu nganggu pekerti ini. Pekerti apa? Pekerti mahasini syami kelan piro-piro baguse piro-piro watek. Jadi orang gak watek pekerti sing bagus ar-radiyati kang diridani. Diridani Gusti Allah ya diridani menungso. Diridani ku diusia dilegani, disenengi karo Gusti Allah lan diridani karo wong seneng karo wong. Mukmila halih nyampurnaken. Jadi mesti wong sing dadi muta'alim lan mu'alim atau korek hafiz wong sing lagi ngaji Quran ngapano atau ngaji binagar lan wong sing mulang Quran sing ngapalan kaya kok apal to ora nganggo pekerti sing bagus watek-watek sing bagus iki pekerti sing diridani Gusti Allah manungsa rupane apa kaza dadi dunia kada tarjuba radin biha wabi ahliha mutakolila kaza jati dunia kaya ora kumantil dunia. Jadi wong mulang agama, wong belajar agama, santri, kiai, atau wong sing belajar Quran lan wong sing mulang Quran iku dunduwe watek, dunduwe pekerti topo dunyo tegese ora kumantil kan dunyo sing direko sing diangen-angen sing diusahakno piye bisa di dunyo akeh iku jenenge atine ora kumantil dunyo atine kumantil kan dunyo ngono iku sing ora kumantil iku ya wis apa sakane tak cukupe ya usaha sak utuwe ora sampe kanggo akeh-akehan kanggo sombong-sombongan kanggo jor-joran dunia supaya jadi orang suka bisa ngumpuli orang agak-agak orang ya tidak cukup orang kok berarti apa dunia atau orang kumantil dunia itu surah nyambut gawe semeneng baik orang ya siapa lumpai orang udah bisa nyambut gawe kira kebutuhan sama cukup kata ikhaya mengkunu zadah tarukumu balatin utai ninggal merduli biarkan dunia jadi kalau perkara dunia perkara sing tak luwe kebutuhane urip iki lebih kanggo kepentingane sandang pangan papan iki wis ora dipeduli artine wis digawe gampang ora digawe penting piye bisane duwe bondo akeh piye dunya akeh ora ya wis sing penting cukup upamane butuh tombo ya ana sing tombo upamane digawe mangan di sandang di tinggone wis cukup ana
Upaya di kebutuhan mantu ya usahana tinggal mantu, di kebutuhan acara apa ya ono lagi jenenge. Kalau sak pasir atau apa jenenge kan sak kebutuhan yang naik itu jenenge orang dunia. Ya orang dunia lagi guna panjen sak monuai sak cukup pegak kebutuhan yang urip ini. Sangsangune ibadah. Golek ngono iku ya ora golek dunya jenenge. Nek golek dunya iku sing piye? Ya sing golek dunya wis duwe dunya cukup iki sak muji dunya sampe ora jamaah, kadang wis ora ndelok Quran, bengi wis ora tau tangi, cara tahajud mergo kesel nyambut gawe golek dunya wae. Iku jenenge wong sing umanti dunya, ora zuhud. Wabi ahli halan kan ahli dunya, si orang merduli rapat yang ngereken ahli dunya. Orang kaya karo wong pekir, wong orang duwe ini sepelekno. Ini karo wong ahli dunya, wong sugih. Wong sebandar naga itu diperhatikno, dimulyakno, dihormati. Tapi ini tanah diri, senajan tanah diri, tapi pekir ya si orang direken. Nah itu jenisnya, wong mau sing diperduli itu perkara dunya dan ahli dunya. Nah, orang berjaya dunia itu dengan saya biasa-biasa terhadap orang suga dari pekir ya sudah ada beda ini orang katik mutamak nonek orang suga orang dunia itu jenisnya tinggal merduli ahli dunia mutakolilah halil rimo kedik yang dunia dengan saya dunia itu masih ngakoni torekat ya rimo kedik pokoknya cukup orang kedulia luwe wa kadza syakha wal jujutum wa makarimul akhlaqi thumma talaqatun la khatila wa kadza lan kaya mengkono jada syakha sail blobo blobo tulisannya kaya bluba ya tapi wacane blobo blobo itu apa jenis loman. Orang iman ngetokno bandane sing kanggo tulung wong, kanggo bantu wong, apa mana wong dibantu mahajat. Wajudu lan lomo. Jutu lomo sing orang dijalui, ya nguwai. Nek sawo apa jenenge kono mau. Orang kadek ngitung-ngitung sing diwehno kuatir kentekan barang sora. Pokoke ora apa jenis kalau mau tak sampai temen-temen oleh ngeliwati oleh luman itu kan luman itu kebarus itu ya aku tak cek no apa jenis kalau mau kekurangannya wae itu tak cek no ngersulah gitu mulai no Quran diperintah saya aja sampai tanganmu itu beber kulal albasti wala tabsud hakul albasti tanganmu beber kelawar kebatlan sampurnani beber disim olehmu pewa itu sampai ngeliwati batas sampai keluargane sampai raguman sampai keluargane kurang kecukupan mergo dintek no kanggo wewewe nang wong itu jenis ninggalno sing wajib rupane nyukupi keluarga gelek sunat rupane sadakah wong itu oleh. Jadi orang luman ini mah ya ada batasnya. Tapi ada orang yang luman ini nak gelem. Nak gelem wewek. Gelemnya wewek ini mau dijalui disik. Ada kalanya oleh gelem wewek ini tambah dijalui. Kapan roh ada orang buta ya dilumani. Nah ini apa jenisnya artinya aljub orang yang luma ini. Kumama karimul akhlaki mongko kari-kari mulyane pira-pira pakarti terus wong sing dadi mu'alim, dadi mutalim atau korek hafid mau kudu di watek luman, watek sing globo sing bagus pakarti ini ora gampang tersinggung perasaane ora gampang muring-muring ora bakal ora gampang pikiran padu karo wong barang ngene iki jenenge makari akhlak pekerti sing bagus summa talaqatun kari-kari ajare praupan praupane sing ajar bentuk kanca-kanca yatine sing apa jenenge sing padang raine aja sampe ketok merengut
Aja kaya tok mengesengut. La khotila ora tau dadi wong kang bujuk lan gak tau dadi wong sing bujuk wong utawa bujuk kancane. Nah, jadi santri, jadi murid, belajar agama, belajar ngaji Quran, itu duwe watek ngene iki. Aja dik kumantil ka dunya jenenge sadurunge. Aja ngono. Aja ngono gawe, aja apa jenenge kono mau. Gawe penting diperduli perkara dunya atau ahli dunya. Dan terima dunya sak anane. Ora maksa-maksa golek dunya sing akeh. Tur nek diparingi dunya iso kae peweh nang wong ya sing roman, mewah nang wong. Lan duwe pengerti sing bagus. Lain sing ajar, lan aja sampe tau mbujuk wong. Wal ilmu lan aris. Kese ngapuranan dhewe dilarakno wong wis pantes e dhewe bales iso ora gelem bales. Dilarakno atine dhewe iku pomo muring milione ya wis pantes nek dilarakno ati sing kaya ngono iku wajar umpamine dhewe muring-muring tapi dhek yo wis iso ngempet muring-muringe. Ora bales marang wong sing gawe muring-muringe, ora bales marang wong sing larakno. Iku jenenge ilim, aris. Tumma sabrum kari-kari sabar. Sabar ini maknanya tabah, betah, telaten. Sabar oleh ibadah, sabar oleh kedai maksiat. Tabah hati ini nalika tompa musibah. Orang Rasulullah itu jenis orang sabar. Jadi santri dan kiai atau hafid dan apa jenis yang mengkorek kudunduhi sifat sabar, watak sabar, aris. Tumma tanazuhun mengkari-kari bebersih dikisi ngedoi amma dana sangi barangkang asar apa ma min naksabin sangi penggawean. Ya, jadi bucah sing nyantri, bucah sing ngaji aja sampe karo nyambut gawe, sing nyambut gawe niki gak mbut gawe sing asar. Jadi guru dadak nyambut gawe dodor rokok pemane. Jodoh rokok ada orang pinggir ratan atau penggalian singasor buat mereka ya apa becak loh boleh yuk ojo ya di petak no ya penggalian apa sing kira-kira orang dapat penggalian singasor sing penggalian wong ora ibadah penggalian wong sing ora apa jenis yang mau lapan terus dilakoni santri jadi kudu njogo awake kudu ngetok-ngetokno baguse awake aja ngetokno nistane aja ngetokno asore pekerjaan mutajamila hale gawe bagus maksude gawe bagus ya ora ngetokno nistane pekerjaan nista iku si asor wong santri pamane terus dadi tukang nyapu no pasar lho barang niku ora penggawean sing asor ora bagus aja sampe duwe penggawean ning ngene iku. Ora apa-apa sik nyantri sik ngaji terus karo aja belajar karo nyambut gawe nyam kerja kelek apa jenenge kono mau kebutuhan ora apa-apa apik wae tapi asal aja sampe penggawean sing asor. Bismillahirrahmanirrahim. Wadawa'u qalbin khamsatun fatilawatun bitadaburil makna walil batnil khola waqiyamulailin watadarru'u bistahar wamujarasatus sholihin al-kudola walakari'un walahafidun yatakallaku Ya Allah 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 ya
Bismillahirrahmanirrahim. Wadarau kolbin utai tambahne ati kang atos. Om satu minggu limo. Patilawatun. Wiji ku maca Quran. Kita tabur makna. Nangen-nangen maknane. Waibat nilan maring weteng. Alkola lan ngotongaken. Wakiya mulailin. Sholat di dalam mengi. Wata baru ulan DPDP Allah. Bisa hari dan waktu sahur. Bamu jaratu sholihina. Dan bila-bila lengguan ing bila-bila wong sholat. Al-Fudola kang utama-utama. Adabul Qari'i. Saiki kun rangken bila-bila toto kramani. Wong kang maca Quran. Al-Fudola kang wis hafal Quran. Waya Qari'un. Banyak diudah kang maca Quran. Mesin muta'alim. Wongkang ngaji. Wala hafidun. Banyak diudah wongkang uskhafal Quran. Kekusin mu'alim. Wongkang musmulang. Ya takol aku. Iku nganggo pakerti sopo karone. Korek hafid. Mahasini syami. Dan bila-bila bagus, bila-bila bagus, wadat. Ar-radiyatikan diri dani. Mungkinlah hal yang nyamburnakan. Kasih ada di dunia. Kaya orang kumantil dunia. Kasih atar kumubalatin pihak. Iku kaya menggunuh syahadah. Saya ninggal merjuli kelawan dunia. Wabi ahlialan kelawan ahli dunia. Mutakolilah halin rimo kedeing dunia. Wakata syaka. Saya menggunuh syahadah utawi blogo. Wajujulan lumo. Umama kalimun akhlaki. Kali biok mulyane bila-bila pakerti. Cuma kola kotun. Kali-kali ajari praupan. Ya kotila. Ora jadi wong kang bujo. Ora tau jadi wong kang bujo. Walhil mulan aris. Singapuranan. Cuma sebelum mengaku kari-kari tabah, kekesih betah, cuma tanah zuhun, kari bebersih, singedai, amadana, saking barangkang asa, robama, min maksabin saking penggawean, muda jamila, alinggai bagus. Orang ngetok nonis rani pekerjaan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.